Ulegegeg, ugeg-ugeg sadulita, mel. Semar iki sedih kok ya iso mbanyel ya terus. Dhewe ya ora ngerti kok. Wis ora kurang lehku ngandani karo kowe. Jejering wong tuwa ya ora bedak-bedake antarane anak siji lan sijine. Gareng ya tak nehi sawah, Petruk ya tak nehi lemah, kowe ya tak nehi sawah. Supaya mbok olah sawah mau iso dadi srana pangupa boga. Omah ya tak wenehi ora ketang ming cilik. Gareng ya tak paringi, Petruk ya tak wenehi. Kowe ya tak wenehi. Paribasan jeneng anak mono mung nglungguhi klasa gumelar sing gelar sing babat-babat wong tuwa. Aja nganti ngilang-ilangke karo jenenge wong tuwa ingkang kudu isa muktekake kelawan anak. Ning kok kowe puguh arep lunga, tembungmu kowe arep merantai. Ngawur ta, Bapak. Merantau. Iya, arep merantau ning tanah seberang. Ya to nek kowe engko kuwi nang kono kuwi bejo. Wong sing jeneng wong urip kuwi wong pinter kalah karo wong bejo. Wong wasis kalah karo wong bejo. Nek ora bejo kowe tekan kono malah uripmu keserakat. Sing arep sambati sapa? Ora duwe anak sedulur, ora duwe kanca, kudu babat-babat saka kowe golek srawung kiwa tengen nganti srawungmu jembar wekasan kowe entuk pegawean kuwi ora gampang, Bagong. Nggonku nangis ki ora nangisi lungamu ning bakale nangisi kahananmu eneng kono lho, Le. Bapak ora iso apa-apa. Nganti kowe sesuk sambat arep sambat sapa? Ora ketang mung lawuh uyah ning nek kumpul kuwi dadine ya ayem pikire ora kok pisah-pisah. Saya nek nganti ngerti bendaramu Pandhawa engko dikira Semar kuwi mbedak-bedake anak-anake. Nek Gareng Petruk tak mban cindhe, nek kowe tak mban Siladan rak ora prayoga to, Bagong. Pikiran ya bojomu tok tinggal. Anakmu ya tok tinggal sik makani sapa, Bagong? Pikiran dagang. Aku ki ya kelangan nek kowe ora ana iki terus iso sing dijak mbat-mbatan rembugan omong-omongan sapa. Nek kowe lunga adoh, nek cedhak mono aku iso marani, nek adoh nang tanah seberang. Monggo sing jeneng tanah seberang iki ngliwati laut. Aku ora iso tekan kono nek nganti aku kangen karo kowe piye, Gong? Mbaya dipikir to, Gong. Aku kelangan nek kowe lunga ki. Sepi mengko karang kadempel. Mongko nom-noman do tekan kene iki mesti do seneng karo kowe. Do ngejak gojek karo kowe. Nek kowe ora ana sing iso ngladeni nom-noman. Dipikir ta, Kang. Iki kok kaya nunggoni wong lara ta iki. Semar nangis, Gareng nangis, Petruk nangis. Ngene lho, Pak. Wong kuwi aja monopoli. Apa, Kang? Monopoli. Kok monopoli? Ajek kuwi lho, monoton. Monopoli. Wong kuwi aja monoton. Aku ki mung tok nang sawah, apa sateruse aku kon nang sawah? Heeh. Sateruse aku kon ngluku sawah. Nggawa kebo tekan sawah. Monggo aku anggere nggawa kebo ki tangga-tangga do ora iso mbedakake antarane aku karo kebo. Wis. Piye? Ngene, Pak.
Aku lunga, kuwi aku ora ninggal kowe, ora ninggal Gareng, ora ninggal Petro. Aku golek apa jenenge kuwi Kamukten kanthi caraku dhewe. Justru aku lunga ngene bapak kudune bangga. Bapak kudune artine bombong. Anakku gelem ninggal wong tuwa, golek pepadanging ati, golek Kamukten, golek derajat pangkat. Upama sesuk aku nang paran ki sugih, aku tekan kene bapak tak gaweke omah. Gareng tak gaweke omah, Petro tak gaweke jugangan. Mbok sing apik le omong le ora. Ngono lho. Dadi aku ora tergantung karo bapak. Aku ya isen ameng isane meng nyadong karo bapak. Bagong kae nggarap sawah jembar. Ha iso wae meng kari nggarap. Engkae tae bapakne le nggahi bapakne kuping ki panas Pak krungu kaya ngono kowe. Aku bangga nek aku iso justru aku lunga mulih bapak tak tukoke lemah. Gareng tak tukake lemah, Petro tak tukake lemah. Dadi garap, kuwi jenenge anak sing iso mikul dhuwur menjem jero karo wong tuwa. Mendem kok menjem. Ngono lho. Dadi lunga kuwi kok aja ditangisi. Kowe mestine kudu bombong. Gareng ya bombong, Petro ya bombong. Ngono. Lah nek nganti kowe nang paran kuwi ora iso mukti. Ha? Kowe nang paran iso ora iso duwe dadi wong sing kecukupan. Kowe ning kono malah uripmu kuwi ora kepenak. Terus kowe ngapusi karo bapak. Kowe mulih mrene sasuwene kowe eneng kono eneng paran adoh. Janjane kowe neng paran rekoso uripmu mung mergo kepengin gawe bombong atine bapak. Kowe tekan ngomah, kowe nggawa kendaraan ning jane ming le nyewa. Ayo. Kowe nggawa bondo brana picis leh mutang saka kono tok go bali rene. Bareng tekan kono kowe mumet sirahe. Ngono kuwi akeh lho. Ngono kuwi pirang-pirang. Men dikira sukses. Nyewa kendaraan, niliki wong tuane. Lho Pak, kendaraan aku wis tuku roda papat. Ngono kuwi pirang-pirang. Lah apa aku tau ngapusi karo bapak. Saiki ngene. Nek aku nang paran ki engko mukti, aku mesti kabar. Nek aku nang paran ki engko ngrekoso, tak kira aku wis kulino, Pak. Wong uripku ya ngrekoso tenan. Dadi nang kene ngrekoso, nang kono ngrekoso, kuwi padha wae. Nang kowe nang kono ora duwe kanca. Wah, Bagong ki golek kanca gampang, Bagong ki wong grapyak semanak. Ngono lho. Aku ki grapyak semanak tur seneng njupuk nggone wong liya. Dadi akeh kancane ra ketang dipolosi kek. Bar nangis kok guyu nek. Kowe iki nek omong sok aneh. Om golek kanca kok dadak dipolosi kek ora. Ngono lho, ora usah do ditangisi. Aku sowan bapak ki aku nyuwun berkah pangestu. Pangestune wong tuwa kuwi ndayani karo uripku. Aku nangis ki semelang nek tok jaluki dhuwit. Engko nek kowe njaluk sangu, monggo aku wis ora duwe tabuhan. Nabuh cengele kuwi apa? Tabungan kok tabungan. Wis entek tak nggo berdiam diri selama lockdown iki. Lockdown iki. Kanggo nutupi uripku. Wis nang ngono aku ora arep njaluk dhuwit. Ora apa, aku mung njaluk pangestu. Siji njaluk pangestu, loro saanane aku ki ana. Saanane ya ora ana. Ngono ya, Pak. Pangestune bapak wae tak pundi ana ing jejimat. Muga-muga dadi pusaka. Kowe aja lali Pak pendak salat ndongake aku. Iya, iya. Ngono ya. Muga-muga Bagong aja muni Bagong ning kono ora ana apa-apa. Engko ndak aku ora ndek apa-apa. Bagong nang paran dadi wong mukti, dadi wong sugih, iso mulyake wong tuwa. Ngono ya, Pak? Iya, iya. Wis ikhlas, ikhlas. Wis nek ikhlas titip bojoku, mantumu kae. Iya, iya, mantuku sing mentel dhewe.
Nek ora tok tresnani to, Pak? Sing jeneng karo mantu iki aku ki tresnane ora. Apa aku tak turu nggonmu? Wah. Akan njur nekat semir ora. Ming titipi mantu kok arep turu nggone Bagong. Tak gula wentrahe mantumu. Putuku ya tak gula wentrahe sing apik-apik. Nah, ngono karo putu kok. Kesok dikeki dit. Iya, heeh. Wis ya, Reng. Aku lunga ya, Reng. Aku arep bakale kangen karo kowe, Gong. Wes, rasa nangis. Sesuk aku dadi wong sugih, kowe langsung tak tukoke terbelo. Kowe ora ngono, Gong, iki serius aku kelangan tenan kowe ya. Sok nganu ya, Gong, sok menehi kabar ya cah bagus. Mesti, rasa kuwatir. Aku mesti kirim layang. Engko nek kira-kira kowe sugih, kowe tak tukokke sama smartphone. Kuwi lho, telepon genggam. Ya, dadi dhewe iso omong-omongan. Engko tak tukokke sing apa jenenge iki Android. Atau soalnya ngono aku seneng paran semasa COVID-16 iki. COVID-19. 19 wis dienggo puyer. Oh ya wis. COVID-16 iki kowe karo aku isane ming pikol. Wah, pikol. Tru aku ndak pamit ya, Tru. Iya. Hati-hati ya, Gong. Heeh, rasa do nangis. Ngapa do nangis? Wong aku ki bakal ora arep mati kok. Arep mukti. Mula sangono esem lan guyu. Aja tok sangoni apa jenenge iki? Air mancur. Air mata. Ya. Aku mangkat, rasa kuwatir. Wis pokoke digula-wentah Bapak, ya. Titip adimu Ipe. Rasa nangis wong kowe tak titipi adimu Ipe senenge ra jama-jama kok. Ha ta. Sing mecahke gendeng kae kowe to. Wong pincang kok liwat gendeng. Ayo gendenge mlethek. Ora kaya sing hati-hati ya, Gong. Terus aku makan lunga aja ya, Tru. Hati-hati, Gong. Kene dirangkul sik. Ora wis ora. Iki nek ngrangkul mengan njaluk dit ora. Ya saora-orane kowe adikku. Wis ora. Ngono ya, Pak. Aku tenan lunga iki ora bakal kok ora bali ning golek pepadange ngati. Aku pengen dadi anak sing iso apa sembodo muktekke awakku dhewe tanpa pambiyantune bapak, tanpa peparinge bapak. Hati-hati ya, Tole. Rangumu wis cukup. Wis asli rasanya ngoni wis. Wis tak dudahke celengan. Engko tulung tanggaku nek ana sing ngalok mentoke do ilang. Ijolana ya Pak asline jujur wae tak colong tak nggo sangu. Wah. Ayo dane-danan tenan saiki ora. Arep lunga kok nyolongi mentoke tanggane. Witekno nek ora ngono ndak ora entuk. Wis aku pamit ya, Pak. Ora kena nangis. Kudu sing tetek atine nek arep golek pepadange ngati. Nyuwun pamit, Bapak. Sing hati-hati. Reng, aku mangkat ya, Reng. Otak. Seseli sutang cangkem. Hati-hati ya, Geng. Oh ya, Tru aku pamit ya. Iya, Reng sing are. Ngono wae. Tulung jagake omah bojoku aku engko nek wis mukti do tak kabari rasa kuwatir, Pak. Sing piye ya wis puluhan taun srawung kok. Malah wis ngabad-abad njuk ra ono Bagong ki rasane sepi, Pak. Wis sedina munggahing seminggu dadi sesasi setahun tansah ngadang-adang kabar Bagong. Muga-muga bocah kae entuk dalan sing padhang, entuk dalan sing becik lan nampa kabejan saka panguwasaning dat sing Purwengdan. Nggih, Pak. Ayo. Netepi kewajibane dhewe-dhewe Petruk lan kowe Garing. Wis tekan jabaning rangka padukan Karang Kadempel. Tak sawang desaku
Desaku yang ku cinta, hujan hatiku. Neng piye-piyene kudu tak ikhlasake. Aku nek ora ngono ndak ora tumangkar pikirku. Wis tak nyebal ngalas ngarep iki. Engko nek tekan kutha terus mengkari ya saora-orane pirang kilo meneh wis tekan gisiking samudra terus nyewa kapal mancing. Nyebrang supaya entuk kamukten nang pulau seberang kono. Ora mung udhek umlek nang omah nang sawah nang omah nang sawah ndak ora ngudi kepinteran aku tenan. Tekan tengah alas sepi tenan. Ora ana apa-apa. Iki aku dadi aku tekan nang alas kok bingung arep ngulon arep ngetan. Bareng aku ngenut karo krenteke ngati kok malah dalane mentok. Tekan ngarep grumbul. Wah, lah iki sing jeneng wong arep lunga merantau pancen godane ya akeh tenan. Nek ora tatak tangguh-tanggon sing dadi pikire Bagong, ora bakal iso mukti aku selawase. Tobat. Nganti tekan semrene kok yung ora ana sing bantu karo aku, sing nulungi karo aku. Monggo sikilku saya abuh merga kena riracun ana ing tengahing alas kene kaki dewa. Kula aturi miturungi dhateng kula tobat. Yen nganti ana wong sing mitulungi kelawan aku, yen wadon bakal tak pek sedulur. Yen lanang mbuh kaya ngapa wujude mesti bakal tak ladeni nganti temekan ing lair batinku bakal tak tresnani. Mencurigakan. Neng alas kok ana swara, monggo suarane kaya bintang film Cina. Jan. Wah, nek ora kuat imanku. Iso kegodha perkara merantoku ming ora sida klakon perkara wong wedok sing slamet. Ning nek iki nek ora nengke apa ya klakon wong wedok iki mati nang tengahing alas. Wong ora ana wong kemliwer babar blas. Lah tobat lah kok dadi ana sing nyuwara. Mestine wae ana pawongan. Nuwun sewu panjenengan sinten mbok kula dipun tulungi. Kula nuwun sewu panjenengan. Wah, iki nek ora tak tulungi ora. Welo. Aku ana piyai putri kok klekaran nang dhuwur watu. Gak jarike diunggahke. Tangane menet-menet nggon pupu sing abing. Wabuh ta pupune. Gedhe cilik. Tobat. Nuwun sewu mbok kula dipun tulungi. Nuwun sewu panjenengan sinten? Kula menika namung tiyang dusun sak pinggiring wana menika nami kula pun Parjiwati. Parjiwati. Kula menika namung tiyang dusun. Waduh, wong wedok kok undang-undangane Parji. Ae ora apa? Ora indah babar blas. Nuwun sewu sukunipun kenging menapa? Tobat kala wau kula menika pados kajeng nanging dumatan mboten ngertosaken maranipun. Suku kula menika kecocok ri wonten saklebeting wana jebul ri kala wau mawa wisa saya dangu saya abuh kula mboten saged mlampah wangsul. Panjenengan sinten? Kula niki nggih namung tiyang dusun ning dusun kula tebih saking Karang Kadempel. Namanipun sinten? Rudi. Tobat. Rudi Hartono. Menika olahragawan. Oh iya, Dik. Nami kula Bagong. Bagong, Mas Bagong. Nggih, Dik Parji. Lah terus kersanipun pripun? Mbok panjenengan menawi ngasta jamu menapa to?
wujudipun latri nambani dhateng kula. Nuwun sewu. Kula ajeng nambani ning kula kuwatir. Sababipun panjenengan kala wau ketingale ngedalaken upas. Lho. Upas sumpah niku lho, upata. Ah, upata. Sapa sing iso nambani aku nek wedok tak pes dulur, nek lanang tak pek bojo. Lah nun sewu kula niku pun duwe bojo lho. Patobat menawi panjenengan kersa lho, menawi panjenengan kersa niki ya apa ya ora kersa. Nyatanipun kula menika wonten dusun, kula menika kembang dusun. Kula menika kembang desa. Kula menika kathah sanget ing badhe ngayonaken nom-noman menika sami kepleh-kepleh sedaya wonten ngajengan kula. Kepengin mengku garwa kalian kula menapa panjenengan mboten badhe. Menapa panjenengan badhe anduwa dhateng katresnan kula nek panjenengan saged nambani dhateng kula ya nambani wit durung kok ya wis anu ngrembug babakan sumpah lho, mbaya ditambani sik. Engko nek wis ditambani nek mari ya piye rembuge kula nderek wong kula menika nuwun sewu kula menika randha. Wah. Randha. Putranipun dereng agungan. Kok iso sing kakung seda? Inggih nalika semanten ngethok wit nek ketibanan kampakipun piyambak. Mesake. Jane dian tenan. Walah, randha kembang. Inggih. Dos pundi? Kula griya sampun wonten. Menapa-menapa sampun wonten lan semah kula rumiyin menika tasih nilar mendo menika menawi mboten klintu kawan dosa gangsal. Wedhus 45. Inggih. Wah, ku nek sing arep dudu bungkek. Bakal iso makani kuwi. Lajeng lembunipun mbok menawi tasih 17. Sape inggih, 17 inggih. Sawah kula menika nuwun sewu menawi mboten klintu menika 8.000 hektar. Ngantos dipun sambataken tangga tepale. Wah, randha sugih iki. Iki wae apa ya? Le merantau rasa ado-ado. Ngepek iki wae engko terus petruk tak nehi 1000 meter. Bapak tanah 1000 meter wis aku wis dianggep sugih. Menika ugi langkung prayogi ning suku kula dipun tambani rumiyin, Ki Lurah Bagong dipun tambani rumiyin. Semelah. Kula suwunke kalih sing gawe urip. Bagong udu wong ampuh, Bagong udu wong pinter. Ning ming dadi lantaran nek pancen Bagong ditampa karo sing gawe urip dadi lantaran waluyane sukunipun Dik Parji. Mugi-mugi saged waluya nirmala temah jati, jati temah mulya. Kula aturi monggo. Jenengan menika jebul Piyai Wasis Mas Bagong Mbak Tobat gadahi keprigelan inggih menika metek. Nyatanipun sareng kusuk kula dipun petek. Lajeng boten abuh saged kinarya lumampah. Sakitipun ical. Mbak Tobat. Wong sing kena ringgo dhuwur dengkul kok le mijet ditekan dindi. Saluran. Ngaten nggih. Otot menika saged ugi sing lara nggon sirah, sing dipijet nggon jempol sikil. Niki wonten saluran pembuluh darah sing dumugi wonten ing kepala. Niku saged waluya nirmala jati, jati lemah mulya. Lah, pupu niku otote mapan wonten ing pangkal pupu. Mila mriku niku kudu diurut. Tobat. Matur nuwun, Mas. Sami-sami, Dik. Lajeng samenika ados pundi? Kula netepi dhateng sumpah kula lho. Kula netepi dhateng sumpah kula. Panjenengan kersa kula ladosi. Wah, wis iki godhok sing paling abot nang kene iki. Dos pundi? Kula menika nuwun sewu lho, randha kembang. Wonten ing dusun sak pinggiring wana menika. Sinten sing mboten ngertos Randha Parjiwati menika? Sedaya sampun sami kondang, ngumandang. Kathah sanget ing badhe ngayonaken dhateng kula ning kula menika mboten cocok, kula menika mboten mathuk, kula mboten gathuk. Kula niku eleke. Tobat. Elek nyatane ya iso tetulung kalian kula lho. Wong sing jeneng wong gayuh utawa wong rabi menika mboten terus dumeh bagus. Bagusa menika nek mboten saged golek sandampangan nguntali baguse iku. Bener, heeh. Apa bendina tangi turu mengarep kon ngiling-iling rai? Apa bendina tangi turu mengkon mususi rai?
Heeh. Mila tresna menika mboten babakan bagus menawa mboten nanging menika babakan ati. Atiku atimu. Leres. Nanging saking menika Ki Lurah Bagong monggo nggih kersa nggih. Sik aja ngono. Aku dalam rangka prihatin. Prihatin ku aku ninggal Karang Kadempel, aku merantau. Aku merantau. Inggih kok bola-bali. Engko ndak dikira lakone ora kuwi. Bagong dalam rangka merantau. Inggih. Lah badhe tindak dateng pundi? Ha sak karepku engko aku tekan ngendi ngono. Amarga aku golek pepadanging ati, aku nek meng mandeg terus ngepek kowe, terus kowe duwe apa tinggalan saka bojomu pirang-pirang hektar sapi 18, wedhus 45, padha karo aku ora budidaya, padha karo aku meng ngepek kayamu. Tegese tresnaku ki tresna mirunggan, mergo aku ora tresna karo kowe ning tresna karo bandamu. Itu nonsen. Tidak masuk dalam kitabku. Inggih. Lajeng ngersanipun kados pundi? Pokoke aku ora iso nek nampa kowe. Ning kula upami meksa, moh. Aku mau nek to peksa. Tobat. Kula terus nek panjenengan menyasaken maluyaken dateng kula nek ora diwaluyake Mas Bagong kula teng mriki wis dipangan singa, dipangan macan. Ana ngerti ngono ngerti apa mau tak pangan kowe. Tobat. Panjenengan menika lho gecul kumarucul kula remen kula menika menawi gadah sema ingkang lucu ngaten menika kula seneng. Tertentu kemawon kula wonten griya menika mboten badhe bingung, mboten badhe susah mergo tansah digeculi dening Ki Lurah Bagong. Seta. Kone omongane ngono kuwi mencas-mencan ngono kuwi suwe-suwe aku iso jatuh bangun lho. Jatuh bangun aku mengejarmu. Tobat, suarane apik era jamak-jamak. Bato, suarane kaya Katno. Biyen bekas penyekop. Kok penyekop? Sing tukang olah swara kuwi lho, penyanyi. Oh, penyanyi. Nganti penyekop. Kula nderek ora iso. Wis menak nekat malah kowe tak tegeli dhewe kowe pun. Pukulan sesembahan kula, pukulan pengayoman kula. Mboten ngertos sangkan paranipun jebul. Wanita menika panjalmenipun pukulan dewaning Bagong. Oh ngilangi namaste Karing bawana langgeng. Ulun Sang Hyang Bawur Sari. Inggih pukulun. Badhe menapa Bagong? Sayektine ulun memba wanita mau mung nyoba lawan jeneng kita. Jebolan teping tekad kita wis tekan lahir batin nggon kita bakal merantau ning tanah seberang. Nggih pukulun. Bagong aja kuwatir. Salaku jantro kita ulun ingkang bakal tansah ngawat-awati lan prestekke kita tekan papan kita merantau mengko bakal dadi wong kang mukti ngawibawa Nyakrawati Baudenda. Ana iki ora iso disuwawa iki. Ngandel ora. Tekan mlebu ngalas tekan tengah ngalas aku wis ndonga. Aja ketemu jerapah. Kok malah iki ketemu tapir. Monggo tapir ki irunge dawa banget. Aku semlang nek ngono-ngono. Adus. Ngematke terus e. Gek ilere nang nggon siung ki tetes-tetes kaya ngono. Wah, jan wis. Ning oke lah. Kabeh tak anggap godha pangrencana. Wong kepengin mukti iki kudu wani mati. Pilihane mung werna loro, mukti apa mati. Wis, nek pancen Sang Hyang Pikulun Bawur Sari jangkung lakune Bagong mesti kena lara ning ora bakal tekaning pati. Bagong kang minangka sasmitaning dewa. Macan iki. Oke, ora masalah. Nek pancen kowe iso
Tata jalma kaya jlamaing menungsa lumrah. Wis sapa kowe? Tak disiki pokoke. Takon karo aku sing tunggu alas kene. Singa jalma dudu. Singa Sardula lupa dudu. Sardula mangsa jalma dudu. Kowe kok apal jeneng macan? Aku kerep ndalekke Ndara Janaka anggere bar gara-gara ketemu macan. Aku apal karo jenenge macan. Kowe sapa? Aku Bagong. Kowe? Aku Singa Pradangga. Singa Pradangga? Iya, singa singaning Pradangga. Lah anyar jenenge. Seneng tenan aku lakon iki. Nyenengke pokoke. Gawe bunga. Iya. Kowe arep endi, Bagong? Arep lunga ning tanah seberang kowe arep ngopo? Aku ingkang bakal mbalekake lakumu mergo aku entuk dawuhing dewa kene mbalekake lakumu. Rawe-rawe lantas malang-malang bakal tak putung. Kaya apa aku sing tekaning pati. Nek pancen kowe arep mateni Bagong, arep balekke Bagong luwung tok pateni mbane aku mulih wirang ora iso muktekke wong tuaku. Ning kosok baline, lena pangendamu tekok musuh Bagong sirna Margalayu. Wah, untal malang. Ya untal, mujur aja malang. Iya. Gulung dening ki Lurah Bagong wis ora wedi mati. Krana tekadipun ingkang badhe dumugi wonten papan ingkang tinuju. Nalika semanten Yahya Baskara Titimangsa ical wujuding Sardula nenggih Sang Hyang Pikulun Bathara Nrada. Napa Pikulun? Ah, perkencang warudayang Pak Pong mbok bolong kali codhe sapa sing gawe? Wis penak-penak dadi dewa kok dadak dadi macan barang. Ah, merga ulun goleki suwijining dewa ingkang nedeng owah pikire. Napa dewa niku iso ana sing edan? Ya iso wae. Dewa kayangan ki ana sing lagi ana owah pikire ya kuwi Bathara Bawarsari. Waduh. Wah, dewa kowe kocluk. Apa kita ngerti? Ngerti ketemu aku muni wong wilahing Bagong tak awat-awati laku jantramu ngoten niku wah lah pancen senengane gebeda karo titah Bawarsari. Nek ora tak arangke tak jak bayi ning kayangan ora gawe-gawe geger jagat raya wis kita le lunga saka arang kadempel lakonana dhewe aja jagake pengayomane Bawarsari. Ae dewa rada petuk kok kekere. Ning sandangane wah ngene. Kaya satriya kaya dewa tenan ning kok petuk. Ning saiki akeh. Sandangane iki ya gleling ae ning. Rada wah ku ya pirang-pirang. Wis ora ana sing ngayomi karo aku. Ora ana sing apa ya? Ngeker aku saka kadohan. Wis tekan kene iki mandeg sik rada saudara. Aku tak mikir bacute lakon iki. Mula gara-gara sikik
karo tak mikir engko endinge kepiye iki. Ya meres utek tenan tak teruske le mlaku ndak malah ora tekan-tekan gone mau. Niat laning kalanggiwan aglar wandan muncar. Tinon lir kekunang surem sorote tanpa badang glis wong kang munggel kawi pagedhonganing laku. Nalika semanten kelurahan bagangipun ilar karang kadempel wis ngancik 17 warsa. Wonten ing mapan wonten ing tanah sabrang. Ki Lurah Bagong nalika semanten keparenging jawata wis dadi juragan. Wis sugih mblegedhu mangreh pinten-pinten para kawula wonten ing laladan tanah sabrang. Nalika semanten wis magrong bali wis maning Ki Lurah Bagong. Lasiron wonten dawuh. Piye kahanan pabrikku? Apa isih jalan? Pangestunipun tasih melampah. Juragan malah sakmangke pamundutan saya kathah. Wonten ingkang nyuwun ukuran langkung ageng tinimbang sak mestinipun. Gaweke, pokoke digaweke. Merga kuwi kebutuhane para wanita. Nggih, mangke kadang. Malah dinten samangke ingkang langkung pajeng menika ingkang 38A. Wah, ngungkuli. Ning ora apa-apa, awak dhewe sebagai apa jenenge wong sing gawe iku bisa nuruti karo konsumen. Iya. Blendis. Wonten dawuh, Bos. Kowe kira wis tak paringi dhuwit ta? Kanggo gawe untu palsu. Kok tetep isih growong cangkemmu kaya ngono lho. Menika kagem ciri khas. Supados samangke tiyang menika mboten pangling kalian kula. Bagus. Piye? Tos sitemku laris ora? Iya awit krana kawontenan kados mekaten menika, Bos. Sementara waktu menika mboten wonten tiyang ingkang gadhahi damel wekasan sak menika nganggur wonten ing griya. Ora sok tok dadali onderdile lho. Inggih. Aku ngerti nek kowe iki wiwit mulai bribek-bribek gawe apa jenenge wadah corong kuwi dhewe. Wadah corong menika tos item. Inggih. Ora nyolongi nggon aku lho, nggone dhewe-dhewe, mlaku dhewe-dhewe. Inggih. Ngestakaken dawuh. Aku iki suwe-suwe tak pikir-pikir kowe saya duwe alat canggih-canggih ku gek njukuki tabungan nggon aku. Mboten, Bos. Mboten saestu kula mboten badhe. Wanda enten dawuh. Priye pabrik payake isih jalan? Pangestunipun namung sakmenika kathah ingkang sami nyuwun supados dipun wontenaken utawi dipun adalaken menika cek payek jingking. Ku sing ngakon sapa mayek kok karo jengking? Payek jingking, Bos. Ya syukur nek pancen kaya ngono syukur. Wah, jan nganti tumpuk bandaku. Kowe ngerti dhewe to? Aku anggere lenggah nang ngarep omah ki ana wong manthuk wae tak uncali 100.000. Nggih. Saka nggonku dharma. Saka nggonku seneng dedharma karo sak pepadane. Nggih. Ngestakaken dawuh. Engko kowe bali tak nahi amplop nyepuluh domno karo tangga teparmu sing padha kekurangan. Nggih. Ngestakaken dawuh. Ya, amplop tok isih ana. Waduh. Dadi aku ngajari kowe supaya dedono karo tangga teparmu ora mung menggantungkan karo aku. Aku ki duwe kaya ngene iki ya berusaha mbiyen wit aku tekan negara kene iki. Aku berusaha dodol apa sing iso tak dol. Saiki aku iso gawe pabrik, iso duwe pom bensin. Wah, nggih ngestaken dawuh menika awit saking kerja keras Juragan Bagong. Ah iya, iki ya iso ngrasake muktine, iso ngrasake senenge. Nggih. Dis, enten dawuh. Tulung kowe nang omah ngrakit kuwi terus engko salone disalurke nang nganuku ya apa? Kamarku. Oh nggih. Aku kangen karo budayaku nang tanah Jawa kana, Ndik. Budayaku nang tanah Jawa kana ki wah nyenengake. Kowe rung tau ngerti sing jeneng uyon-uyon.
Uyon-uyon sami mawon kalian melayu-melayu. Melayu-melayu nabrak ndasmu. Uyon-uyon kuwi saka gamelan terus ditabuh. Gamelan kok ya ora ngerti nang negara kene ra nang gamelan. Upama ana ya ming siji loro sing duweni kowe wis sing tau nang negaraku. Nggih, nggih. Gamelan kuwi apik banget. Aku kangen aku. Aku arep tuku. Ning danaku urung mencukupi mergo kudu dadak numpak kapal. Nanti pun kelekaken. Sak perangkat kuwi nang kene larange ra jamak-jamak. Mula aku kangen. Aku nang kene mangan roti. Terus dileleti mentega. Kowe iki ngapusi aku to, Dis? Roti tok cet kuning. Tak akokke mentega. Bareng tak pangan kok wangur-wangur. Mertekanipun telas kula ajrih dipun dukani alian Juragan Bagong mila lajeng kula cet kuning. Nang kene aku ya mangan apa jenenge spaghetti. Nang nggon aku ana jenenge bakmi kopyok. Wah. Tuwa bakmi nyemek kae. Kowe ora ngrasake. Sok ala masa tak jak ning negaraku. Nggih. Nggih. Kula penyanyi dahar donat nggih remen. Nang nggon aku jenenge galundeng. Utawa onde-onde. Nggih, nggih. Kuwi nek pas sekaten kuwi arep mangan onde-onde pira wae mesti kelakon. Nek nang kene donat, nek kono onde-onde. Nggih, nggih. Nang kene ra iso ngrungokke uyon-uyon, nang kene ra iso ngrungokke gendeng-gendeng, aku wis susah. Nang kene anane ming. Nah, apa jajau? Ada apa jajau? Ada apa jajau? Gundule atos. Karo nganggo mantol nyanyi kok nganggo mantol. Nika jemper. Jemper ki sing nang mobil kuwi jemper, nggo nabrak cengelmu iso modar. Nggih, nek wonten mriki menika jenenge rap. Rap ki basa Inggrise tikus. Wah kuwi lagune tikus apa piye? Meng tangane dijok-jokke. Apa iki? Aku arep ngising ora ana nggone. Naono nuladalaku utop mlondanatung jajatung gak sindene do nganggo kebaya. Aku nek ngene iki terus kangen karo kakang-kakangku Jemi. Juragan Bagong kok muwun, Juragan Bagong kok muwun. Aku kangen karo bapakku. Aku kangen karo kakangku sing jeneng Petruk kuwi nek ngerti asli mbok kepengin bacok ndase. Gaweane sok maeka aku ning aku sok dipaekake ora nesu ning malah seneng. Aku kelingan karo kakangku sing jeneng Gareng. Jebul wong ning paran ki rasane ora kepenak, nikmat to kaya ngapa isih kelingan bumi kelairaku kok ndis aku. Lajeng kersanipun aku tak mulih ya ndis. Sound system tak pasrahke kowe. Nggih. Kae genset kae urupna. Oh nggih. Ngono es murup kabele cekelen. Ngono kowe modar. Ora ndeng iki mung guyon iki tak akeh kowe tenan Dis. Matur nuwun. Dienggo ngopeni wong kene ya. Nggih. Ron lasiron. Wonten dawuh. Pabrik BH kae upakaran. Aja sok gaweke wong lanang. Nggih. Ngestaken dawuh. Ndak wonten. Enten dawuh ora sampe lu bali. Mboten. Peyek open ana. Nggih. Nek kentekan bahan bojomu glepung ana. Gorengan ya aku kangen ro bapak ro kakang-kakangku aku tak mulih. Pendak ana keliwat. Wit. Bagong teko. Bagong ora teko.
Bagong teko. Bagong ora teko. Bagong teko. Pendak ana kol kampus liwat anggere mandeg tak matke sing medhun nudu Bagong aku kangen tenan lho Tru aku iya pendak ana becak liwat kaya nggawa Bagong bur nggawa areng lek ku ngarep-arep rasane rek muga-muga mulai ya Tru ya muga-muga wong ya awak dhewe iki telu-telu ning atunggal ora iso dipisahake ora apa iki Tru nek sandangane juragan kowe ora ngrangkul aku Reng lho kok ngerti aku Reng mbok ora bedak-bedake aku tak rewangi nyabrang numpak kapal Ferry. Kapale wedok. Iya. Kan iso ketemu karo kowe bareng tekan kene kok kowe nambuhi aku to, Reng? Ora perkara nambuhi Mas nyuwun ngapunten kula niki dereng tepang kaliyan panjenengan. Panjenengan niku sinten wong nyatane ketoke sandangane kaya piyayi kok. Lah aku ki adikmu. Wah. Adik kula niku buluk nika. Ledek nika. Aku resik kaya ngono kaya piyayi sing kulino perawatan. Dudu ayo Tru ya. Nek ketoke ya dudu. Tru. Ora nglarani atiku lho Tru. Aku adikmu tenan Tru, Reng. Aku adikmu Bagong tenan. Bagong ngaku aku senengane ra. Wah, kesuwen lek ku lunga. Gareng ra ngakoni aku. Petro ora ngakoni aku. Mong aku kangen tenan nek agrek gelem ngrangkul aku ora tak kaya apa-apa wong jebule aku nggawa sangu ki kurang. Tiwas tak kake mblendis. Tiwas tak kake lasiron karo wondo ayo do bungah. Wah, Rek, mbok ora ngono kuwi to nek aku ki Bagong tenan. Oh. Bapak, kula ngaturaken sungkem nggih, Pak. Menika sinten? Mer. Aku ki lho. Iki lho aku. Weh, mangke riyen to? Kula niku nung derajate ngaceplik niku mboten nggadhahi sederek piyayi luhur langkung-langkung piyayi ningrat. Kemudian sini. Lah kok malah nyanyi. Bareng bapakmu ningrat aku kelingan. Semrot Jamrut. Aku Bagong, Pak. Bagong sinten wong kula dereng nate pinanggih. Nggih. Kula ya dereng nate pinanggih. Nggih kula dereng nate pinanggih kok ngaku Bagong. Bagong niku mbuluk, awake reget, kathoke abang, mongko training, ora tau nggo klambi, gegere niku ngapal sok ngusungi kayu. Pokoke sarwa wong niku ketoke kaya wong wong elik nika. Dudu Bagong sing nganggo sandangan kaya ngoten niku. Pak, aku tenan Pak iki. Kula mboten tepang lan panjenengan. Wah, tak salin ora percaya. Pak, Bagong. Lah nek
iki anakku tenan nek iki. Iki bapakku tenan. Wah. 17 tahun. Ayo, ayo. Ketemu kok wis njukuk dompete bapak. Iki. Wah. Kangen banget aku ora. Kowe piye kahananmu ning kono? Ayo mau sing tok weruh mau sandanganku kaya ngono mau. Waduh, Mukti. Syukur. Bapak 1000 meter, Garing 1000 meter, Petruk 1000 meter. Wah iki wis kirim meneh, Pak. Aku nyebrang rene iki kira-kira aku sangu 10 yuta. Ku jebul dinggo perjalanan kowe kurang. Lah kowe terus piye? Wis iki kirim meneh aku. Wah, wis ra ana ututane wis. Apa kowe? 1000 meter nggo nguruki ndiase kuwi apa? Wah, kene wis ngarep-arep Gong paring ora kowe iki bali aku iki melu Mukti ora. Aku ora perkara nggon Mukti kok, Tru. Aku mulai ketemu bapak, aku ngidak bumi kelahiranku. Iki rasane wis kaya Mukti sondo langit, kaya wis wong sugih-sugih ya. Saado-adohe aku lunga ora bakal iso aku lali karo bumi kelahiranku, Tru.